Kok sing maju kok dudu Sinuwun Mandura. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Ora pangling kae Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura yen awake dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta. Wis, rasa susah, rasa sedih. Aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane, Tru. Kowe wani? Wani, ngopo wedi? Pokoke nganggere tekan kene rembugan sing apik-apik, nek ora kena dijak rembugan, apa boleh buat? Lah iya. Awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse. Wong cilik landesane bener, sapa wae sikat, Tru. Ya manut karo kok. Heeh. Keparangkul mungguh ngayuda kemapak bawat nyobentar bawat nyobentar kepapak nyomungguh ngaloko Ndara Antasena. Ndara Antasena? Iya Petruk, iya Bagong. Enten apa kok pasuryane kaya duka? Aku didhawuhi dening Siwa Mandura. Didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe. Nek pun ketemu, nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngrincung sikilmu. Ngandel ora. Baladewa iki arep ratune seneng ngapus-apus ya kae. Hooh. Mesti iki kuntul dikandhake dandang dikandhake emprit. Ha iya. Lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nah anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja ben gelem ngrangket awake dhewe. Penyakit tenan kae Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kandha karo kowe ya, Truk. Nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh, nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Nah, iki cah apik iki arep rada gentro ning apik iki. Heeh. Nek tak omongane, Tru. Iya, omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ya. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, Sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Ya. Wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Heeh. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon bapak merga bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan menika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan, kebak unggah-ungguh, kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kelimasada. Terus geger. Geger piye? Padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa. Lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho canggleleng padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Dwarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh. Ing atase negara Dwarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegebluk niku ora impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol dengkulmu mlancet. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Pak. Ya. Aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanur maling jalanan Bagong dapure kaya ngene.
Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong. Wes pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandhara bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan ki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake asal digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan ndi-ndi to? Alae kok diwaku-waku ora dek dimplok. Kene iki le ndelokke melu ngelih. Oh, caedan. Nah, Semar dunake ngoten niku. Ah kula nesu bapak kula niku sing kula ajeni. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-unekke bapak sampean. Antasena kuwi anake Werkudara. Werkudara kae wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kene ning kamar mandi piye jajalan? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iso. Anu nggih. Wah, untung kowe tak ajar. Untung ada saya. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyekel kowe. Aku ora iso nyekel terus piye? Lah kae kakangmu kae Gatotkaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar ya, Tru? Mesti modar. Ki piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene bae. Tak bilani, ning aku mbelani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Aja kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane? Aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge glelengmu ndak tok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nek mbiyen kok saiki wis ora, kok saiki mung sok ngutil. Padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Engko nek Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng manten kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu ki ora seneng. Oh, soalé wong gleleng ku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Pun Den, kowe mlebu iki. Kok tak gleleng, yo. Mbok ya aku ya Tru. Lah, Ndara Antasena karepe ning nggon aku kok. Kok kowe kok aku Tru. Emoh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki kula mawon to, Tru. Emoh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Emoh, aku tak ning awake Petro. Tru, nun ngambat ambegan. Petro sing ngambat ambegan udu kowe. Alah, Danu. Kowe banci ndek banci ladan. Ora arto irane apa-apa aku ora manut. Pokoke aku arep mlebu ning awake Petro. Ngampun tambahan, Tru. Nggih. Titi prani mangan anong ari cotha. Mbak lumembak lamun mambeng lero mbak ing samudra hang. Kok ya iso maslep ngono ya, Tru? Ah ya Ndara Antasena iki ayampuh kok, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, gleleng tenan iki.
Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding dang ding dang ding. Modaro. Ora iri to, ora iri apa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem. Kaya goreng ya entek. Ya unek-unek ki Ndara Antasena ning ndro awakku ora krungu. Wis ben. Kula tak njajal ambles bumi nggih, Den. Yo ambles bumi. Carane pripun? Ngampet ambegan terus ngelekar. Hop. Wah. Halo. Ding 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 ding. Pujak-pujak kan jegluk sapi tak semua. Ra elek ta pujan-pujan ya men. Jedul. Ya. Nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Ki lho gong. Wah, jian. Waduh. Wah, sip le liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendrenge. Terus difotoke, Truk. Fotoke dengkulmu. Wah, medun. Iya. Apa kuwi? Aku men tiru-tiru kowe. Wah, anggere Ndara Antasena ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge Mbah Cindhe Mbah Cilatan. Petro. Kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu. Wong kok juru mujek-mujek elak. Elek kok elak. Mujek-mujek elek. Pripun, Den? Petro, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Kotian Gatut Kaca tinon mapak karko suta tekapira Kresna parta maneher saktine ra ing ujaran wang Ndara Gatut Kaca ya kok rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka Ndra nun ya takoni kowe jujur nggih kowe wani karo Sewa Mandura iya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong. Bagong adimu kenapa ora ngandani? Bagong niku dikandani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Puh Mandura supaya nyekel karo kowe. Yen kowe bangga bakal tak rampungi. Yen kowe ora manut aja kelakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Caca muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir malang kerik loro kabeh ben kaya teko sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa Petruk ora luput ora kleru merga sampeyan nuruti karo kekarepan Isuh Prabu Mandura mboten napa-napa ajeng nenjak napa sampeyan tak turuti sagedhik sampeyan wani karo kaca sing tak wedeni apamu ora minggat aja takut tak potol ndasmu. Iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun, Ndara.
Nuwun sewu, Den. Hai. Kula mboten ajeng ngantem sirah. Monggo. Apapun dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso glawat kowe. Ayo Sambato. Ajeng apa iki, Ndara? Potol sirahmu. Potol wae. Anggepe apa? Pun dipotol mawon. Iki Kakangmu Bagong. Sengit aku. Glelenge ra jamak-jamak. Aduh mati kula Den. Sambato. Aduh niki mboten kenceng-kenceng nyekelinge iki ora kenceng-kenceng niki. Niki gulune mlintir niki. Ya wen. Tak bablaske tak pelintir tugel gulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes. Pun ya ditugel. Mati dereng aku. Pun monggo mang mateni mboten apa-apa. Sabato arep aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe marang bapakmu Semar lakonane aku ora bakal wegah ning sing wigati wis tekan iki mundi ngemban dawuh Kanjengmu Prabu Baladewa mesti aku bakal entuk pangalembono. Oke semute to kene iki pono pindah kene ahli mati ndak dirubung semut wong edan. Iki ngopo iki? Dan genti aku. Aku ya pengen pentas ya, Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok menang sang jero metu e. Ayo ta. Piye karepe ngopo? Genti aku ora terus. Masa aku meng leren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng ra iki kalah gleleng karo Petro. Ning janji. Nggih. Ora ku gaya lho. Mboten. Ora kudu minta elek. Mboten. Ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Ku anggere mboten saden kula mawon. Petruk, kepruk watu ndasmu kok. Kowe iki ngopo ya ora? Wong arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten samboten sam. Kowe iki ngopo e? Mbok gentinan. Ya. Ya wis ngampet-ampekan. Ning janji tenan lho. Aja nggo minta elek. Mulai saku mlebu ning awakmu, ora tau minta elek ajar dhewe iki. Wanggere iki aku krasa itu minta elek ajar. Agak wis lan jeblok wetenge. Ora bengok-bengok to kok. Wah iki kene ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Goleki kok angel. Wis wis. Yo, ampun pekan. Stap mlebu ning awakmu. Kon merem, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu yo, Gong. Nek sak mlebu ning awakmu, aja nggo dolanan lho. Nek nggo dolanan awas. Ngono wae ya, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndang gaya aku wegah, aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah tasane ndi? Ah wis mlebu ket mau. Ha sing ngomong ki mau? Aku. Oh setan e.
Kok arep pedhot-pedhot napase. Gus, ngopo? Kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso omong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora. Wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong. Iki kok diditerke. Kapok ora kowe. Kok tak antil tenan iki gong. Gong iki kok dibleseke sadodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh ditenono kowe. Penyakit ora. Didumbulke saka isor. Kapok kowe. Kene jedul. Mabur. Jias tenan iki. Grimes po ya? Kok tetes-tetes iki? Ah, setan lho. Wanjal maning jajalanan tenan. Udane, Truk. Ra. Wong kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ra. Mbok medhun, mah. Penak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus terus kali neng kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ana diganti. Jiji ora medhun. Dung jelek. Wah. Lho ora nggo gleleng to. Wing jajal kok gleleng. Tandingi. Kurang sapa iki? Ndoro Antarja. Siap. Ajare terus. Iya. Wah, tak ngaso genti aku. Kaya es tehku ora dombe lho. Ora. Kowe iso rancang es tehku barang dombe. Ayo, Amos Suramanata, Jaya Manata imbang yen padha-padha. Lanat pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing ambles bumi ki mengko tok apa? Aku saiki glelek. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur. Aku iso. Weh la edan. Ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Ha wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Pranyata, goleki Petruk. Hah? Goleki Petruk. Petruk ora ana, Petruk mulih. Aja ndelikke Petruk. Kowe ndelikke Petruk lak katutke dosane Bagong. Wah, lah kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Aja. Jo sapa? Jenengmu Tarja kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Ngontor. Hah? Tundang Jo aja nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura. Kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak krincung sing tak rangket tak leboke Pakunjaran. Wah, kok le mayu. Rangket leboke Pakunjaran. Ora ngerti kadegdayane Bagong apa piye? Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Deloken. Oh iya. Kuwi la edan. Ora edan iki nyata. Hah? Kon jedul. Mabur apa? Oke. Oh, piye? Kon nimbles apa piye? Rampung dening aku kowe. Ya nek iso medun. Ayo iso munggah kok ora iso medun. Padake ora. Lho, aku nek medun alon-alon kok. Lho, gleleng to wadhake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembari nyembur. Ambles bumi tak kembari ambles bumi. Mabur tak kembari mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah.
Hah? Ora usah mecicil kowe. Sawan legane ngati hup. Kok wis ra mandi ya? Oke, mbok menawa lemahe lagi atos. Ora masalah, tontonan iki. Kok ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Hah, cilaka iki. Iki mesti Antarsena ngapusi aku iki. Wah, lane ora. Oh, ngandel ora. Sone nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora dong. Aku wis apal kowe iki anggere tak njingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek ngenjingi karo kowe. Wah, diwasar go gayae. Mundur kono. Mundur. Kakang Antarja tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladéwa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndhet pira? Ndhet pira? Lho. Kuwi arep ngejak apa ya? Ndhet pira? Aku bapak nang sangun selawe kok. Padha, aku yo ndhet selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edian iki. Aku manut kowe sapa? Aku. Aku isih sing tuwa. Yo, aku Ndara Antarja sing tuwa. Padha, aku yo iya. Wis ra sida wae. Demet iki ora. Tiwas mempeng Dimas Antasena. Kang, ora kok aku arep ngewahi karo Ponokawan ora. Ning aku mau wis jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayuhane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi ngejak apa aku manut. Ayo, Jo, berbicara, Jo. Bagiamu, Jo. Gong ora sampe melu mundura. Ana melu-melu tak ajar dhewe kowe. Nggih. Kok bali, Gong? Arep diajar dhewe aku. Malah ngrekoso aku. Seneng kene wae, Truk. Ora sampe melu. Nah, ngendel ora? Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dientekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak nggo mut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok nggo mut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mung kari manut. Sampeyan ngejak piye aku ya wani. Mergo aku mbelani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti kan. Sampeyan ki tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mung perkara kaya ngono kok sampeyan nggugu karo ngendiganing Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo Garing karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinunu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong do ngudarasa kok do ora ngerti males kabecikan Ponokawan. Kok mung perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura kok terus mentolo karo Ponokawan. Nek cara aku isin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Monggo nek kepekewuh ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni pira-pira sampeyan rasa wangsulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas. Raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Daya-daya kula sowan wonten Garing Astina, mastuti timbalan Paduka Yayi. Wonten menapa? Boten kinten babar pisan. Bilih sampun wonten 3 ari kelenggan sak menika kula nyumpena Kakang Prabu. Lho. Nyumpena li kasinggihan mekaten. Ingkang kababar kawursita madaning pasumpenan. Boten sanes kejawi namung Negari Ngastina menika kados keblabak
banjir ludira ingkang ngendhangaken dampar kencana. Prabu ordining pasumenan menika menapa? Lho, nuwun pamunten. Menawi sak ngertos kula negaring Astina menika sampun kadunungan wujuding inggih menika pujangga ingkang sakalangkung limpating kawruh mumpuni ing saneskara. Boten sanes kejawi namung Bapa Penembahan Durna. Ing atasipun namung njlentrehaken babakan pasumenan kemawon tuku paduka Yai Prabu dadak ndangu dhateng Raka ing Mandura. Mbok inggih keparengani bali dhateng Paman Penembahan Durna ing Sokalima. Menika mbok menawi langkung pana. Rayi ngaten Paman. Nggih, kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu. Wonten pendhita ingkang monyor-monyor lenggah wonten negaring Astina, mongko saben wulanipun dipun paringi prabeya saking negaring Astina. Kok perkara impen kemawon kok panjenengan dadak ngrawuhaken anak Prabu Mandura. Mbok inggih, pandhita ing lenggah wonten negaring Astina menika dipun dangu supados makarya, mboten kok namung tengak-tenguk. Menika tumrap kula kok nuwun sewu, mboten jumbuh, mboten sak traju kalian dedana ingkang sampun paduka maringaken. Bodana wonten dawuh. Kula mboten badhe ngambali menawi dados aturipun ingkang putra ing Astina. Bodana sampun ngertos babakan pasumenan ing paduka lampahi menika nggih kasinggihan mekaten. Lole. Kentos waluh gembol monyor-monyor duning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Menawi babakan pasumenan menika kala wau estunipun leres ngendikanipun anak Prabu Baladewa kedahipun paduka mboten sisah. Keraya-raya ndangu dhateng sowani rawuhipun anak Prabu ing Mandura. Liripun kula sampun mangertos kok nggih, werdinipun pasumenan menika kala wau kula etang. Mawi etangipun tiyang lampahi pasumenan inggih menika titiyani gandayani puspa tajem utawi kacitra kasudarsana kadara dasih. Iman maduka menika kala wau nalika semanten paring dawuh, wancinipun para enjang, gagat bangun enjang tegesipun menika manjing wonten ing puspa tajem utawi kadara dasih, impen ing badhe wonten kasunyatanipun. Nek pancen ana kasunyatane Kakang Duna saiki ngendika pralambita impene mau kepiye? Oh, lole. Ora lola-lole. Iki gek dijlentrehke. Ndang kaya ngapa werdine nek ming dienggo lola-lole iki ming entek-entekke wektu. Loh, ngono ta Depati? Iya. Ya nek pancen kaya ngono nuwun sewu nggih. Impen panjenengan menika mancing wonten puspa tajem menika impen ingkang badhe andara dasih tegesipun badhe kababar dados kasunyatan. Wondene impen menika kala mau werdinipun kendang dampar kencana awit kablabak toya ingkang bena mongko toya menika wujudipun rah. Rah menika saking werdi raharja menika mumpuni. Ha menika ha memayu. Dados rah menika kala mau tumrap kula menika werdinipun sae. Werdinipun sae. Mergi rah menika nuwun sewu panggesangan tiyang mboten gadahi rah menika mboten badhe gesang. Mboten badhe saged gesang wonten ing alam padang. Dados menawi negari Astina keblabak banjir getih menika kala wau tegesipun panggesanganipun para kawula, panggesanganipun para nayaka punggawa sedaya menika mangke badhe saya wonten indakanipun. Inggih. Dampar kencana kendhang kaprajondang. Nah, dampar kencana kendhang kaprajondang menika anak Prabu badhe kathah angenipun dulan-dulan. Amargi gak dampar menika dumugi mrika-mrika tegesipun kula nuwun sewu lho. Panjenengan badhe dados Nalindra ingkang wiyar jajanipun. Amargi dampar menika panguwasipun Nalindra, pelengganipun Nalindra. Nek dampar tekan kono-kono, tegese panjenengan saged nglenggahi dampar mrika-mrika. Dampar Nalindra kono, dampar Nalindra kono menika mengke menika badhe dados kukupanipun anak Prabu ing Astina, kukupanipun panguwasipun anak Prabu Duryudana. Lho, menika nggih. Werdinipun impen menika sae nggih, sae. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argaram kang tumingal katrenjo swaning sang bayu kena ora kaya jingak kang samya mulat.
Ngastina Maha Prabu Maha Prabu Duryudana alon pangandikanira Duhari ningsun Werkudara den kapareng kene jagat Dewa Bathara Prabu wonten dawuh wonten satunggiling nayaka ingkang wantun minggah monggo tanpa tinimbalan Yai tumunten katimbalan menawi gatosipun ayaka menika sowan monggo tanpa tinimbalan menawi sekintenipun sedyanipun menika sae Yai Prabu kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening sampun ngantos tumut-tumut ing raka mandura ing sagah ngunduraken dhateng Nayoki ngatemben sowan menika. Ora bulenggah prayogi ngestaken dawuh. Kisana. Jeneng para kuwi sapa dene mungganing datel negara Ngastina mara gaging aku. Nun amit pasang kali mantabi tinebine ing lodune dimawahing tawang-tawang. Menawi paduka dangu dhateng jasad kula menika wingking saking negaring Ngloji Tengara adminipun Prabu Belgedwelbe. Pangkat patih nami kula pun Patih Bayu Kinara kasinggihan mekaten wigatine apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan sinuwun wanter pengendikanipun Sinuwun Prabu Belgedwelbe anggenipun ngutus dhateng abdi sowan dhateng ngersanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina sepisan ngaturaken sembah bektinipun Gusti kula mugi kunjuk angga kalih gandeng jagat menika sampun mangertosi lan jagat menika sampun kebrebeken dhateng kumandhangipun Alendra Ngastina inggih Prabu Duryudana. Nuwun pamunten. Tuhun Alendra ingkang watak angkara budi candala mila kersanipun Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Belgedwelbe. Samangke Gusti kula Prabu Duryudana keparenga anyingkiraken pambegan ingkang awon tuwin watak ingkang tansah nalisir saking angger-anggering kautaman. Monggo. Mumpung tasih jembar kalangane mumpung tasih padhang rembulanipun Ratu Gusti kula Prabu Belgedwelbe ingkang sagah anuntun anggen paduka badhe kundur wonten margi ingkang leres sampun ngantos mangke dados kamurkanipun Gusti kula Prabu Belgedwelbe menawi ngantos dados kamurkanipun Prabu Belgedwelbe nadyan sesembahan kula menika saking negari ingkang namung sakiyuping payung nanging boten badhe wang-wang menawi bedah negari Ngastina iblis anak karepe jajalan Sukertaning Bawana wah menungso ora tatanan wah dalah kok ora ngilo karo githoke ora nyawang karo cengle keparet ing atase Ratu Gusti Muki Nalendra anyar Nalendra Prabu Belgedwelbe lagi nata Nandra Prabu Baladewa wae lagi ngerti iki jeneng Prabu Belgedwelbe lah kok wani nyelangkrak marang Yai Prabu Duryudana apa ora weruh paranata Ngastina Prabu Duryudana kuwi Nalendra ingkang gong binathara jagat kanthi kebrebeken marang kumandhange Yai Prabu Duryudana lah kok mung dielekke karo ratu cilik sing jeneng Belgedwelbe. Bayu Kinara. Ora sak traju, ora sak babak. Yen to kowe matur ngeseng Kyai Prabu Duryudana. Ratumu kon tekan kene. Ratumu kon tekan kene Belgedwelbe. Yen pancen wani elek-elek karo Prabu Duryudana cuk lakon tak go keset ndase Prabu Belgedwelbe banget. Karepe dhewe kowe wani ngina kalawan Ratu Gusti Prabu Belgedwelbe. Prabu Baladewa aja sumungah sesungaran. Aja sombong, aja umuk. Nadyan kowe Nalendra tiyang agung jagat kanthi kebrebeken marang kumandhange Prabu Baladewa. Nanging aja sok ngendhak marang sak sepapadaning ratu, aja sok ngembe karo sak pepadaning ratu. Ora usah dadak kowe adu arep karo Prabu Belgedwelbe. Bayu Kinara sagu mbondo tangan. Wah minggal grandang nenggala pate. Jebul sing jeneng getih niku arep kondang. Hus. Mbok ora sok omong kaya ngoten niku Depate. Sing jeneng pambatange wong niku iso bener iso kleru ngoten. Niki jane sing dadi sumbering perkara menika anak Prabu Baladewa. Lah kok ngendika kok sapenake dhewe. Ana sirahku arep dadeke keset, nggih ta? Napa wangun? Ayo mesti nesu wong sing jeneng keset niku mung saka napa niku?
Kelapa dituthuk niku napa jenenge? Merambut. Nah. Niku mbut niku. Nggih. Pendhita elek tenan. Lah ora ngerti jenenge ya. Pripun, Den? Kula ngetapaken para Sada Urawa Koko Prabu dipun amping-amping ngantos sampun ngantos kawon dengan Bayu Kinara. Iki wis tak dawuh. Kowe nantang karo Baladewa? Kowe nantang karo aku. Wis jelas nyawang gelaring jagat semeng rembulan. Pengen tinjuk ngakhirat nyawamu kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Sinul. Yen to jatine aku ora bakal wani karo sampeyan ning gandeng sampeyan nuwun sewu Nalindra ingkang sumungah sesungaran. Apa mbok anggap wong sak donya ku sing menangan dhewe ming Baladewa. Wong sak ngisore Baladewa kabeh kudu kalah karo sampeyan nuwun sewu. Arepa yen ditimbang babakan kasekten aku kalah karo sampeyan. Ning gandeng aku ngadeg ana ing bebener. Nadyan tekan jeking pengamun-amun ora bakal aku uncat yen perlu remuk sawurna putung bandemna tak ikhlaske nyawamu piye tak ikhlaske nyawaku wah iblis salat ora minggat kelakon tinjuk ngakhirat nyawamu kuwi parat menungso ora tataran nantang karo Baladewa meneng kendel datanmu bah datanmu sik sang Bayu Kinara nalika semanten ing cipta lamun anan Dinata Mandura Prabu Baladewa tangeh bisa unggul juriting sang Bayu Kinara mila sigra matek jaya kemanden asta den tumpangake dada angrapal mantram sakti tingkem kang nitra tanun ingkang pinanteng amung panguwasaning dat kang murawing dat dadak sakoleng mangke kawis tingal wonten pletiking agni ingkang medal saking tutuking sang Bayu Kinara saya gedhe sak lumbung Bandung bubar para sata panos maring jajaran penutur Bayu Kinara ora kena disangga enteng Kakang Durna. Ngetokke geni sak lumbung bantung anak Prabu Mandura Melayu, sipat kuping kelawan anak Prabu Duryudana mbuh menyang endi metu alun-alun pepungkuran. Metu sasana inggil. Nggih. Sampeyan ora ngerti kok Dik Pati. Ketoke kula niku kaya kepenuk kena angin alun-alun. Nggih. Liyer-liyer. Kula ngerti geni terus melayu sipat kuping. Ora ngerti wong kula merem. Oh. Konten suara mak kritik. Geni kok ngerti nggon merambut. Aduh niki saniki kaya tomat. Wah. Malah dicethake lah. Melayu mawon suwanten negara Ngamarta niku. Koko Prabu Sarawu Paduka Kanjeng Koko Prabu estunipun namung badhe kula suwuni priksa krana dinten sak mangke jagat menika ngantos kebrebeken kaliyan ngumandhangipun Nalindra enggal ingkang mapan wonten ing praja Ngloji Tengara
ingkang sayektos akarya reking para nalindra. Satemah sami raosan babagan nalindra menika kala wau. Yayi, kula nuwun mapunten. Nadyan ingkang raying Dwarawati semanten ugi Projeng Dwaraka sedaya para kawula samya hujat. Krana ngawuningani pekabaran inggih menika nalindra ing Loji Tengara ingkang jejuluk Prabu Belgeduelbeh. Mongko nyatanipun ngumandhangi nalindra menika kala wau boten damel kuwatosing para nalindra tuwin para kawula awit nalindra menika kala wau miturut pekabaran ingkang sampun kula tampi tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu anjejekaken adil tuwin bener. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah ingkang mekaten kaselak raos ing manahipun ingkang rayi ngamarta pun Darma Kusuma menapa mboten langkung prayogi menawi para Pandhawa sambet memitran lan Prabu Belgeduelbeh inggih nalindra ing Loji Tengara. Krana tumrap ingkang rayi ngamarta menawi punta sakadang saged sesambetan kaliyan nalindra ingkang tansah angen-angen dhateng kautaman miwah kabecikan. Tan wandi saya kukuh bago kekuatanipun nalindra ing ngamarta nuwun kadang-kadang paduka para Pandhawa Koko Prabu. Miat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring pun ameng kekono dasare mangsa katiga ing dereng ngantos paripun Mbawacana katrenjo rawing nata agung ing mandul tuwin nata ing astana Prabu Duryudana karya cingak sangya para Pandhawa wau. Kok gawe marem wiwit aku momong wong tuwane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah. Lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene Nala Gareng. Iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Wah, jan ya melu marem ya, Truk. Arep mingsak nyawang kowe. Awak dhewe ya ngerti lair Indra wis anggene biyen piye. Awak dhewe yo ngerti lair Indra Antasena biyen piye, lair Indra Karkaca piye, lair Indra Abimanyu piye, lair Indra Antarja piye, saiki wis kaya ngene iki rasane kaya kiai ya, Truk. Heeh. Aku kelingan jaman lair Indra Gatotkaca biyen, ya. Bayi abang cemplungke kawah Candra Dimuka, dijedi dijer awake, balunge copoti kabeh, ganti wesi kabeh. Nek ngono kae robot ya, Truk. Ayo iya, mula nek nesu awake kaya tembaga. Oh. Awake kaya tembaga, awake dadi balung kabeh, dadi wesi kabeh. Balung pak wesi, Truk. Dadi wesi kabeh. Marang yo le omong kleru ora ya entuk wae. Aku kelingan lair Ndara Antasena mbiyen. Lho, kowe ngerti to, Gong? Ngerti. Sesar kuwi. Wo. Mula ora wonge gleleng to kalung usus. Heeh. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara biyen Ndara Antasena iki lair endi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kuwi iki mung gawane ngarang kok. Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Kuwi eneng lakone. Ora kok ndur lair sak kowe ran jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesa ana sing nyetel HP ya, Truk. Ha iya. Ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, kae seru banget ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara, wilujeng rawuhipun. Kakek Semar slamet tekaku, bektiku katur ya, Kek. Kula tampi dawah sami-sami Ndara Antasena wilujeng, Den. Ya Kakek Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya, Kek. Wilujeng, wilujeng. Kula tampi Ndara Karkaca wilujeng. Ya. Siwa Semar slamet tekaku.
Aku ngaturke bektiku katur. Nggih, kula tampi. Ndara Antarja, ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar. Nggih, kula tampi. Ndara Abimanyu, iya. Siwa Nayantaka slamet tekaku aku ngaturke bekti. Siwa, nggih, kula tampi. Ndara Wisanggeni bekti kula den. Iya Nala Garing tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Antasena bekti kula katur, ya Nala Garing tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Garkaca Ndara Antarja bekti kula katur, ya Nala Garing tak tampa, ya Nala Garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih den. Ya Nala Garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antasena bekti kula, Petruk tak tampa, Ndara Garkaca Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa, Ndara Abimanyu bekti kula nggih den. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Yogong gentenan. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Garkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu nglantaraken bekti kula kunjuk. Kok dirotoni ngentekake wektu. Ming ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya. Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Ya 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 Bagong pangestuku Tampanana. Ngandel ora ming pangestu ta. Ora ana sing kecret sithik-sithik. Bagong ya sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangetan ora. Nun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren. Rawuhipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa menika keparengipun Kakek Semar Blokasuta wae satemene nganti lawan kadang-kadangku kuwi aku. Sampean iya. Lah sebabe Kakang Antasena nalika semono tak kanthi saka Ngrandu Gombala, Kakang Garkaca tak jujul ning Pringgondani. Kakang Antarja tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak pethuk marang Tanjung Anom. Mangkiriyen sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani Mitra Sasmita ingkang tak tampa kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka. Wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar? Kaperbawan marang dayaning sunar ingkang metu saka angganing Kakek Semar. Wekasan dadi ayem, tuwin dadi tentrem, atine ingkang padha nampa sarta antuk sunar ingkang metu saka raganing Kakek Nayantaka. Saka petunganing Wisanggeni, Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ingkang bakal tinampa dening Kakekne Semar. Mula banjur aku nganti lawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri. Upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe, nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ingkang bakal tinampa dening Kakekne Semar. Cah cilik kok pintere Raja Majapahit. Aku ki duwe anak cilik wae petuke Raja Majapahit. Sapa, Pak? Ya kowe kuwi. Ndara Wisanggeni iki arep etungen to. Semene iki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare pener karo apa sing tak gagas, pener karo apa sing tak karepake. Nggih. Kula nampa. Matur banget panutan pepindhan ya kek sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh. Merga syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu isa nglumpukke pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae kek? 1 Pustaka Jamus Myang Jimat 5 Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 3 inggih menika pusaka aran Kiai Nenggala. Monggo niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku ming semaguh tanpa bukti, kakehan gunem tanpa guna. Gelem mangkat
gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ingkang bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya wani mbudidaya. Kudu wani banting raga meres kinget. Mengkono kek nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal nggayuh. Pusaka telu tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Merga sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuwatane. Wekasan ana tetembungan kokean gluduk kurang udan. Tom kosong. Allah. Apa kok? Tom kosong. Tong kosong. Tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Tru. Ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan oke ning ora ana nyatane. Kene iki engko tak nganake kene mbel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair, mboten sah mawon mengke ndak malah kribet-kribeti. Kek. Aku karo Kakang Antasena ing bakal budal marang negara Ndorowati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Nek ingkang wa mboten pikantuk aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndorowati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngoten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ingkang sagu ning Ndorowati. Lah terus aku ingkang sagu marang negara Ngamarta. Nyuwun ngampil Dharma Kusuma supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adhiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngampil senjata nenggala. Ndara wis anggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garukaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodoh? Iya pancen aku mung ijen. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku etoke arep masuk angin ya Pak iki. Kala Dewa Narapati tuwin ares Sora Kresna langkung tresnanira marang Diapanon Cinawi Koko Prabu sumengko tindak paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura miwah Koko Prabu ing Astina wonten menapa dene rawuh wonten negari Ngamarta Koko Prabu walah Yai sewu sekalapatanipun ingkang Raka Tadawadana. Sowan kula nganti dhateng Hyang Prabu Duryudana menika sayektos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yai Prabu mugi kepareng mbantu dhateng putripatipun ing Raka ing Ngastina pun Duryudana. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Yai. Menawi Pandhawa mboten sak biyantu kalian kula lan Yai Prabu Ngastina tan wandhe negari Ngastina mangke bedah. Negari Ngastina bedah dipun kukup dening Nalindra enggal ingkang nami Prabu Belgedwelbeh saking negari Ngloji Tengara. Nyata Nalindra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Dereng ngantos kula abenajeng kaliyan Prabu Belgedwelbeh nadyan nedaya abenajeng kaliyan patihipun kemawon. Sampun ngedalaken pengabaran ingkang mawarni-warni. Satemah kula lan Yai Prabu Duryudana kepelajar wonten negari Ngamarta mriki lan bubar sanggaya para sata kula nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Mengko suraos kados pundi dene mekaten pakartinipun Prabu Belgedwelbeh. Mongko nyatanipun pawarta ingkang kula tampi Nalindra Ngloji Tengara tu Nalindra ingkang tansah nengenaken dhateng kautaman. Lah kok teka mekaten babaring kasunyatan Koko Prabu. Wah, sampun menawi kula jlentrekaken sak mangke nadyan saratri menika mboten badhe wonten pundhatipun. Sawanipun Bayu kena ora anggenipun badhe mbedah negara Ngastina Yai. Ngemuti beli negari Ngastina menika kagunganipun para Pandhawa. Menapa Pandhawa badhe mentala nyumurupi negari menika dipun jeki dening Nalindra Ngloji Tengara Prabu Belgedwelbeh Werkudara Janaka pun kakang bantunen Yai.
Janjane iki do ngopo to? Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar iki rak wis suwe to. Gojek seprono sprene wis mangabad-abad kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Ya kudune kowe iki iso ngomong karo anak-anakmu ngandani karo anak-anakmu. Gareng barang ki ngopo? Petruk barang ki ngopo? Bagong kuwi malah saya. Kowe iki wis gerang jengklit-jengklit. Nek katokan mono wong ora lho anggere jengklit sarunge semilak bar tak tutuk-tutuk wah gowo telo rantek-entek sanes dudu sanes seneng sampean niku ngarani ora meko nggih enten apa? Kok ngawe kalian ning ngabdipun Semar. Kakang Semar, pripun? Kowe ngerti kondanging Nalindra ngloji Tengara Prabu Belgeduel Beh. Sinten niku? Nalindra ingkang kondange watak Sadu Budi. Sadu. Cari ki enten jenenge Sadu. Tegese Nalindra ingkang watake becik. Nanging lah kok dina samengko beda karo pawartane. Lah beda pripun? Dina mengko Prabu Belgeduel Beh iku wani mbedah negara Ngastina. Kowe ayo. Sing kaget aku wae. Kowe bengok aku kepoyo. Saya Bagong Sura ora jamak-jamak nganti mak crit. Ono wis sik ono. Wis ben. Wis ben pliket mbok. Ora bisa mbok. Mula bendaramu saklor niki awat-awatana mungsuh Prabu Belgeduel Beh. Mengko nek kalah kowe matur karo aku ya Semar. Ngestokaken dawuh. Yo. Yo. Iso. Oh, nyambut gawe. Ngestokke ndaramu Ndara Janaka, werku Ndara Janaka Belgeduel Beh, patihe Bayu Kinara Kapethana. Yo, ngestokke dawuh. Sik. Bapakmu kae mengarep ronoe kok dadak mundur sik. Ha niku torpedo. Sing niku torpedo. Dadi nek arep maju niku dundurke sik. Ora iso nek langsung maju. Ora niku kuno kok ya. Wo lah rak ngono ngerti ta kok nggih. Ayo lho gareng monggo. Dadi sampean nyuwuk gending niku mung takon perkara torpedo niki Pak. Ya mung gumun arep maju kok dadak mundur. Ayo wong tuwa kaya karangan. Wong mau cangkeme le omong bantere ora jamak.
Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Wong masuk angin ki ra iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ra iso ditebak. Ana sing lagi tenguk-tenguk kepengin kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar. Dasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ki masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Anu kuwi waras. Madang kok njur waras ora. Tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe 3 dina lek waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lah apa? Sate kambing. Oh iya. Lek tuku ki aja kuwatir. Nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Ora tau ndek tensi ya, Tru. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora ndek utek aku. Ha iya. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken, muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel sampeyan ngempek dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen ing endhog bleguduk swalu gembol Semarante. Awela. Iya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe pangling karo aku? Mboten. Lah ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku ora kudu gagap-gagap to Premban. Loh, ya wis ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Premban. Slamet tek aku Semar, niring sambikala praptaku. Salam taklimku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Premban bekti kula kunjuk. Nala gareng natampa pangestuku Tampanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk Premban. Oh, Petro Kantong bolong natampa pangestuku Tampanana. Lho nggih. Sanget anggen kamu dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk Premban. Oh, Bagong iya. Pangestuku Tampanana ya, Bagong. Lho nggih. Sanget anggen kami dadosaken jimat. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni, Eyang. Oh, wis anggeni ya putu. Pangestuku Tampanana ya wis anggeni. Tak gegem dadekake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho, sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune Simbah Tampanana ya, Nger. Ndak gegem dadekake jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku Tampanana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Wah iya Antarja. Pangestuku Tampanana ya Naga Baginda. Kula pundi nggo jimat paripin dayaning kasantosan. Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku Tampanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayaning kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Bapak Tampanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tak tingak-tinguki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Awaturake basaku kok suara gedhe banget suaramu kok, Gong. Coba balen ana, Gong. Wah, wedian. Kok iso gedhe, Gong? Mbah iki yaine gedhe dhewe, Tru. Mbah ora tak kapak-kapake lho. Ha iya. Kok iso gedhe dhewe aku iki gumun ya. Nuwun sewu Penemban. Rawuh ndika enten apa wigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel.
iki ngene ya Semar. Mrata aku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku duk nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wontene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang amung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang amung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang keberbegen marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para Sata Kurawa ing wis jangkep nggawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung ping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar prataku ning paman kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum Paranpara ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka wewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa, lah kok iki ra lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar? Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan nang negara Ngastina, apa kang dadi gegayahmu bakal kasembadan. Nek perlu omah iki dimbrukke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembadan. Waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene iki tok peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakal kelakon. Mula kok kowe Semar ayo ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau dengan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Ning yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis maring dawuh karo aku, Bawa Durna, sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngruduk peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rubda maripaksa
bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Bagong. Nun. Wani-wanine kowe njotos Begawan Durna. Bagong kowe ngerti ora Begawan Durna kae guru. Ku ya gurune Kakang Mas Werkudara. Teko kowe wani njotos karo Bapa Premban Sukalima. Mbok anggap apa? Mbok anggap sak derajatmu. Sik, nar nyenani. Ning kula duwe dasar. Dasar kula siji Durna niku nuwun sewu arep pendhita ning seneng bebutek banyu bening. Seneng tumbak cucukan, seneng adu kono adu kene. Terus saniki kula tak takon, sampean kelingan mboten lakon-lakon sing ngestina ana pendhita sing etok-etok gawe tentrem, etok-etok gawe ayem ning jane wing arep gawe kisruh, jane wing arep gawe geger. Wong salwangsul sampeyan tau tate dijak teng negara Ngastina, suwita karo pendhita. Terus kon mateni bapak. Kelingan mboten? Kelingan ora? Wah, rada lali. Rada lali arang-arang tanggapan kok. Hah? Kelingan wong salwangsul ngoten niku. Mula nek kula wani karo Begawan Durna niku merga kula nuwun sewu. Kula wis sapal karo watake Begawan Durna. Saniki ngeten mawon. Sampeyan kesong Ewangi kula kalih Petruk kalih Gareng mboten. Merga nika mesti nggawa Kurawa. Nek sampeyan purun Ewangi, ateges sampeyan tresna karo batur-batur niki sing ngetutke sampeyan ngladeni sampeyan wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang kaya ngono. Nek sampeyan abot guru sampeyan monggo ra masalah. Silakan sampeyan menyatu kalih Durna. Mung suwe ngene kaya manuk kuntul arep mabur itu. Ra mabur-mabur. Wani apa kowe? Ora, iki menggo jontrot swara. Ngoten? Pun abot sinten? Napa sampean mentala nyumurupi nyok kula kalih Petruk kalih Gareng diajar Kurawa? Wah. Pun mampikir. Ampun wawe. Sampean nuwun sewu kula tak takon karo sampean. Takon apa? Sampean lahir mbiyen wujud napa? Wujud bungkus. Pirang taun? 15 tahun. Nanti Neng alas Tribrasara. tak kandhani nggih Mas. 15 taun kula niku nunggu sampean neng alas. Ndonga saben bengi Gusti paringana pepadang bentara kula ben lahir normal. Nganti ora mulih nang omah. Sampeyan ngerti mboten? Rumah tangga kula berantakan. Ning kula ora masalah nglabuhi sampeyan, nglabuhi bentara. Niki kewajiban kula. Kula pisah kali bojo kula. Wow, apa iya? Ayo. Bojo kula teng wetan, kula teng kulon. Nek arep ngapa-ngapa dadak telepon. Liwat telepon. Ana acara ora? Wah. Iya, aku ngerti. Nah, kula terus rabi meneh. Iya. Lah kok ngetutke Ndara Janaka madheg pendhita Begawan Ciptaning. Sampeyan tapa pirang sasi? 3 sasi. Hah, kula ora mulih 3 sasi. Pegatan meneh. Tak ale belani kaya ngono sampeyan blas ora belani karo aku. Nek sampeyan ora iso ngundurke Kurawa, ateges sampeyan mentala karo kula. Kula percuma ning nglabuhi karo sampeyan. Rumangsaku seprene iki durung tau pegatane. Ame ngapusi ya. Kono ora ngerti cerita keluargaku. Terus Ndara Werkudara, Ndara Janaka ya ora hafal karo bojoku. Dadi mung tak apusi, sing penting kan selamat. Ha iki eleke nang kene iki, nang kene iki. Kowe golek bela ning sranane ngapusi. Aku ora seneng mbok jujur. Nek jujur ya dhek cetha mbelani gurune sing minterke
Ndara Janaka ulah jemparing ki Begawan Durna. Begawan Durna ya aja dianggep elek lho, Tru. Nuwun sewu Begawan Durna kuwi pinter jane ning gandeng wis nang nggon crita ngene iki wis digawe elek. Ayo jane salahe kudu salah sapa-sapa ning salahe wong biyen-biyen sing gawe Durna elek. Oh, ning nek ulah jemparing ora ana tunggale. Sesuwane sing ditresnani iki Ndara Permadi. Iki kudu dibeda ruangan. Heeh. Nek dhewe ulah jemparing top. Oh iya to. Aku ngeling ada jaman pendadaran siswa saka 5. Heeh. Ndara Permadi kon manah mripat manuk ning sirahe aja obah matane cepling. Iso ya. Is wong loro sing iso. Oh, sapa wae Kong Permadi karo aku. Sing cepling ndasku. Tendiang ora. Omong digandheke tenan. Mana yang ayo. Yo ditonton kae engko nek Ndara Permadi karo Ndara Werkudara mungsuh Kurawa. Ayo pokoke karo aku siap-siap wae. Ya yo. Pandhita kang kirare wangsit pindha kombang ngajaping madu sarining tawang susah angin ngendi nggone Begawan Durna kok tiba saka Dirgantara. Lha nyuwun pangapunten Mremban. Mboten kanthi kanyana-nyana kula dipun ajar dening Bagong dipun dugang ngantos kontal saking pendapi Karang Kadempel. Lho, lah sebabe apa? Jumbuh kalian ngendika panjenengan, kula kapurus pados boyong Semar Badranaya. Samangke badhe paduka paringi jampi supados enggal dangan anggenipun Handang Roga. Iya. Nyatanipun Semar samangke sampun boten wonten Karang Kadempel. Aturipun Panakawan Semar dipun boyong dening pukulun Bathara Narada suwan wonten ing Kondaran Tirbawana. Kula boten pitados. Sareng kula ngendika kathah-kathah dhateng pun Panakawan dumadakan tanpa taliwana Bagong jejak dada kula ngantos salto saking pendapi Karang Kadempel. Wah, kok dadi ora ndek tata krama Panakawan sing jeneng Bagong. Wah, menika sampun ciri khasipun. Menawi kalian kula sami sia-sia menemban. Ya wis. Tur ya sak temene Semar upama iso tok boyong mau sak temene ora kok bakal tak tambani Durna. Lho. Lah kersanipun Semar bakal tak pateni. Merga apa to sebabe Semar kok bakal tak pateni? Merga Semar kuwi salah sawijining wong kang tansah nglicipi carang papak ngicuk-icuk supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora rukun. Yen Pandhawa karo Kurawa ora rukun, wekasan sesuk bakal dumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ing kono perang ing Pandhawa lan Kurawa. Padha rebut kamukten negara Ngastina. Ya pancen yen ditonton blegere Semar kuwi katone apik, nanging sejatine saka petunganku Semar kuwi wong jahat, Semar kuwi wong licik. Mula kudu tak sirnakake. Lah menika ngaten menemban. Wonten mrika-mrika lenggah. Inggih menika para Pandhawa sekawan cacahipun Werkudara Janaka kula sedewa. Kuwatos raos sing manah kula menawi ngantos mangke Panakawan ingkang boten majeng wonten ing pabaratan. Ingkang gondheli Semar badhe kaboyong dhateng paduka penemban. Kumbara Dewa inggih namung Werkudara kaliyan Janaka. Kurawa ora sah melu-melu. Ngedhabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tak tandingani yen pancen Werkudara karo Janaka arep dadi pepalangking Kumbara Dewa.
gagah gedhe dhuwur. Werkudara, pendhita sapa? Kumbara Dewa. Aku pendhita Klyang Kabur Kanginan sing suwita Prabu Duryudana. Kowe sing arep mboyong Semar ya pancen kepara nyata. Kena apa ora Semar ora ana teko kowe meksa bakal mboyong Semar Badranaya. Werkudara tak blabari sejatine. Saksuwene kowe urip ana ing alam padang, sejatine uripmu kowe wis ditekuk-tekuk karo Semar. Uripmu wis dienggak-enggokke karo Semar. Semar ingkang tansah digugu gunemane dening para Pandhawa. Pandhawa ora krasa yen ta uripe Pandhawa kuwi Semar ingkang nyekel kendho kenceng kendhalining uriping para Pandhawa. Mula ora aneh Pandhawa tansah manut karo Semar. Kowe ora krasa yen ta uripmu kuwi dipisah-pisahke karo Kurawa. Mula niatku mung bakal ngilangi klilip rukuning Pandhawa lan Kurawa ya kuwi wujud Semar Badranaya kudu tak pateni. Wah, ora lidhok ujare wong daplok. Pendak-pendak ngestina eneng pendhita bekar gawe kapituraning para Pandhawa. Ora minggat saka tak deplok sirahmu. Ayo kowe tanding karo aku Werkudara. Mlebu omah kok cucul jarik. Kathokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Tru. Oh, Mergo nek kebelet mung kari plotrok. dengkulmu melocot ora. Saya Tru meneng saya Tru tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga. Nang Ngastina dhek iki wujude guru-guruning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Loh, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ah, ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe drana picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem, manyes. Arep 39 derajat ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. AC kok. AC kualik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntup-muntup nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo brana picis, ha? Ah, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Saya ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat brana picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to marane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir,
bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng laire iki derajat pangkat duwe, duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celinguk. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpate mbok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep jane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen brana picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama ki ming bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa. Itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit sapi lak gesos kowe. Pak toton dasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik-cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo brana picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene kowe arep pamer brana picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, ning ngono kowe wani karo Begawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni lek ku crita, tuna aku. Apik kowe gayeng, dewae murat marit tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Keroyokan. Keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katitean. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa dedet-dedet gong tampil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Oh, mbok yo sing apik ngono. Kuwi ngopo sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, tutut yo. Lakon makan nang pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe dunekke demit ya. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak.
Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doteng pendeli iki? Oh, setan iki ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Dhe ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, Mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Wah, krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mong Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadak nganggo Kakang Garaca, rasa dadak nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya, Kang. Mbuh. Kok embung apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake bapak kudu tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora kurang ajar karo kakangne kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Tendyangi raine ora. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit yo Kek, njaluk pamit jiwa Semar.